Assalamualaikum, Pul. Ana apa tumben telepon? Waalaikumsalam, Mbah. Nitra iki awake panas nang kene karo Mamat. Arep telik rene ra? Mbah? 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 Piye iki to, Mbarjo? Sir, piro aku? Ayo dhewe mriyang. Si Mbah, nyang garap ngombe ngawur. Mbah? Nembe diculik. Wah, ayahku diculik. Pak Kumpul. Pak Dokter. Monggo, Pak. Iki bocah-bocahi. Tole, Mamat, Nitra, karo Sinyo. Loh, jare Mas Iman yo kademen. Landi? Mas Iman wis mayi, Dok. Wingi bareng ngombe jahe. Pak Dokter, aku kedinginan. Iya. Pak Kumpul, tolong kolam belakang sana dipanasin ya, buat berendam mereka. Ah, siap, berangkat dokterku. Nah, kalian itu terkena hipotermia. Apa ku hipotermia, Dok? Nek, jare Mas Aji semacam kedinginan, Mas. Soalnya Mas Aji sering munggah gunung. Nah, Mamat benar. Loh, Mas Aji wis tau hipotermia, Mat? Pernah, Dok. Tahu dadi patung es nang dhuwur gunung. Waduh. Sesar. Ono apa, Mbah? Lo. Santoso, he. Mu. Siro kok nang kono ngapa, he? Mu. Jari siro nang Jakarta. Mu. Bali mlaku. Mu. Ndelok sikile. Tenan, Mbah, Santoso mlaku seko Jakarta tekan Jogja. Nek seko sikile, kae bener, Sar. Rasanya siro, he. Mu. Arep melu ra. Mu. Ya wis, bali dhewe yo, hati-hati. Kuwi aja dientekke, wis pelembon sapa kuwi? Mu. Santoso tenanan, Mbah, mlaku dhewe kae. Iya, ala kae iki dinosaurus pek jaran e. Nah, kayaknya wis mulai panas ki banyu. Sri, tolong ngomong ke dokter, banyune wis panas yo. Mbak. Sri, piye, wis anget banyune? Sampun, Pak. Ya wis, anak-anak, ayo melu dokter. Kita akan berendam air hangat. Wih, asik. Asik. Wis anget, Pak Kumpul. Wis, Dok, ayo njajal Mamat, mlebusik njajal. Kok aku sih, Dok? Rapopo dadi kelinci percobaan. Aku kan udah kelinci. Ya wis, dadi Mamat percobaan. Bismillah. Wih, mantap. Kok balik munggah dene, Mat? Panas. Pol, piye sih? Kayaknya mau banget lu. Widih, mantap. Panas dong. Pak Pemadam, tolong tambahi banyune. Kepanasan. Setelah ditambahi air secukupnya. Nah, cukup Pak Pemadam. Nah, iki wis anget. Ayo anak-anak, masuk Pak Eko. Maksudnya masuk ke kolam. Iya. Aku yang melu ah.
Aku ya arep melu pol. Mereka semua akhirnya berendam di kolam yang hangat dan Barjo beserta Pleser sampai. Lolo, padha nendi iki padha? Jare nang Kutu Arjo. Hah. Nyaman sekali teman-teman. Serasa di sauna. Iki nek santosa nang kene betah mesti. Asem ya. Nah, santosa. Enak kan? Dokter, iki tekan kapan dhewe ngene? Tekan banyune adem dhewe Pak Kumpul. Mantap Pak Dokter. Los. Sore hari telah tiba. Mereka masih asik berendam dan melupakan waktu yang telah berlalu begitu lama. Pak, aku taman tasik ya. Mbak Rejo karo Om Pleser. Loh, pada turu apa ya? Mbak? Mbak? Gempa. Gempa apa, Mbak? Mbak, udah gempa. Sri Medi. Medi apa, Mbak? Malam Medi. Sri, kaget. Ono apa, kok tekan kene? Lagi kan rumahku, Mbak. Loh, iya. Dewi nang Kutu Arjo ya? Simba ngopo nang kene? Nitra ndi? Jare mriyang. Oh, Denitra. Nang kolam buri, Mbah. Isi terapi kolam banget. Tapi semari kan? Wes, Mbah. Alhamdulillah. Ya wes, Sir. Ayo Dewi rana. Pak Kumpul, gas wes mentek iki. Walah. Ya wis pateni wae kompore. Anak-anak, karena banyu wis ra anget maneh, ayo mentas, ndak kademen maneh. Halah, padahal kena banget ya. Sekali sumur hidup Ya, Pak Dokter asik. Udah Kiki atus banyu anget. Walah, padha nang kene ket mau. Lho, Mbak Rejo, nang kene to? Lah wis ket mau wawan ngasih keturun. Piye, wis padha sehat kan, Dok? Wis, Mbak Rejo. Delok, mereka sangat sehat. Ayah, aku wis sehat, Mam. Ya wis. Aku khawatir soalnya. Iki kolam anget ya? Ayo, Sir, gantian dhewe adus. Mbah. Shh, gantian Pul, aku ya mau adus. Pul? Lho Mbah, Rika kok pucet dene? Jare banyu banget. Hehehe, kompornya harus dicabut Mbah. Adem banget.